mentang gendembo debya bintol rinuk mikeding kaya kayu gumuning tipeng coco srura ora manjing pakekesaning kang ndarat prateng lancaran lupas panah tan katon ajang lokro yen ngono jagung wae dhuwur nyambut gawe ra cemek pengawan mlaku dhisik gak ngenteni digawe becik ora neten oe ayo Amuk Suramarata Jayamarata mong semenangoh tanding karo Ndara Abimanyu ketaman gaman mung sak godhong paring gletak tanpa njaluk banyu ngendel-endel nggih buta mati kok prekewo dadak nutupi rai barang prekewo karo sapa main-main kena ndekku dhewe weh lah kok saya mundak gede ndek kuwi bar keluar negeri kok saya kita le gliwu temonjo karo sing ngopeni mundak 3 kilo kenyanti Truk arep tak tawake sapa sing gelem aluku ya gegeden kok wih lah kancaku mati
Surabrata Jayabrata Raja Satria Jenewu sapa mamuk dipupuk durung pati tanpa aran Awo Surabrata Jayabrata weh buta galiyuk dengkulmu kuwi ya buta kaya iki kok galiyuk nih ya beda karo adate kok iki mundak dhuwur iki saploke bandulan ki weh rada nduduti jenenge sapa Kang aku Petruk kowe sapa aku Detya Kala Wik nyopani Gasing Rikma oh tukang cukur kowe aja wani karo aku lho Kang apa galak weh piye to aku nek yahin iki galak-galake lho apa iya dia apa iki aja to kowe mung manungsa siji nek wanci yahin iki weh piye cakar margayudan iki sak kuali entek lho weh ngedan iki ayo kaya kene golek balung waduh galak ini kowe ning omah ya galak karo kancamu ya galak ning pasar ya galak jadi ditakoni Kang perang kok crigise karo bojomu ya galak ya sok galak ya sok ora ya kok ora mesti ya ngadang-ngadangi ya ber setahun sih ya iji selapan kok galak ya salah ya ben leren sih butuh kok galak kowe iki meneng ae to ngegone wong nyambut gawe selak ora kuat perang kok crigi saiki iki mangis aku iki sing buta sing ndi to iki ayo tanggur wong kereng kuwi bendo apa anake bendo kuwi wis pokoke gaman iki silian kok crigis dengaren Bagong kok bendone kok saya cilik kok saya susut ki ning nadyan cilik iso mateni buta ya wis kurup ndek Bagong kae mau ngletak nganti mlowek go mulih nggo rabuk cengkeh arep mundak wae iki ngregani ya mundak ya wis tiwas la ilaha illallah ketiwasan dik rombongane dhewe mati kabeh lah tes pundi to Kamas wis ora ana sing urip siji sik kotang mundi dereng garing wae lah keparat wong meme kotang kok sanggon-tenggon nganti kabur ditemu Hartono silakan nalikane roeng dalu wong agung men saset